ora diakoni sapa-sapa, tur aku ora patheken ora diakoni sapa-sapa. Aku ora duwe wektu dienggo njaluk diakoni, sing penting aku ngakoni kowe. Aku entek wektuku kanggo golek apike wong. Aku ora peduli kowe nganggep aku elek apa apik. Aku iki ora penting. Nah kowe iki nggawe wong mergo kok anggap kowe iki penting. Ora, aku iki ora penting. Aku yo ora penting. Mulane urip iki rasane nggih sapa-sapa.